Kisana. Kepiye, Buta? Sapa kowe? Apa kowe sing jenenge Pangeran Lesmana? Satemene ngono aku iki teko kene iki saperlune tepi dawuhipun Sang Prabu Dalem Rama Wijaya. Tapi yen nganti kowe dadi alang-alange langkahku dadi sandung nyrimpete sikilku lan dadi pepalange lakuku bakal tak rampung nang papan kene. Wah, dape. Ora ngerti sapa aku. Aku Garu Langit Buta kang bidaya luar biasa. Ya salah suwijine pasukan pilih tandinge Sang Prabu Dalem Rahwana Wijaya, Rahwana Diraja. Ya ora peduli aku. Yen nganti kowe dadi pepalange lakuku, ya bakal tak rampung ya nang papan kene. Sik. Bocah wingi sore kurang ajar kowe. Iki ngono Buta Garu Langit sing duweni cangkem mampusa nguntal kowe malang migung ya doyan. Aku ya Buta Jambul ya senajan tuwa ngene ya duweni pengalaman perang ngono. Buta Garu Langit lan Buta Jambul. Kepiye? Apa urusanmu kowe ngadhekono ing kene iki? Loh, weh. Apa urusanku? Mangerti ya. Kowe wis gawe kadang putaku sedulurku Buta Wilkata sini nganti pusing ndase lucu keliling mikirke ngemban tugas mbok antem jempelang mbok adu tanding dekne kesakitan. Aku kepengin nuntut bales lan kepengin jajal sepira didayane Lesmana. Jarene adine Rama Wijaya. Iya. Ini ya Putra Garu Langit. Kepiye? Senajan bentukanmu kaya ngono, dangah-dangah rangah-rangah ombu cangkemmu, tapi aku ora ketelan gigrit yen senajan no kowe arep maju bareng-bareng lawan aku. Wah, kurang ajar tenan. Buta Jambul. Kepiye sedulur? Ngene yes. Iki ngono ketokane jati dialog ora iso rampung-rampung. Wis becike ya ndang diantem wae. Buta Garu Langit. Kepiye? Yen pancen kowe kepengin netepi dawuhipun Sang Prabu Rahwana, ya ayo. Yen kowe kepengin ngerti sapa Lesmana, maju. Weh. Ya. Doan.